Pati Ari Sengkuni ingkang mapan wonten ing alun-alun negari Ngastina. Gawe sangjaning Marasata Kurawating bleber pating colot kaya banyu mleber ing daratan. Sikrapala kang tumingal perang campo samyong dali radet wileting kota kanyanggung mangun sang niti minjang sang aji mijil adenya ngedali wumus ya tal. Adalah paman Pati Arya Sengkuni ngawe ingkang putra ing Banjar Jungut Puntrur sasana jumadung dawa nungsung werta man nungsung werta enten wigatos napa ngawe putra-putra sata Kurawa ing petarangan piye to, Rak? Ben, kula ingkang putra Durma Gati pun bagus dhewe. Kula nyadong dawuh, Man. Enten dawuh napa kula nyadong dawuh pangandikanipun Man Pati Arya Sengkuni.
Paman kula nyadhong dawuh, paman kula nyadhong dawuh. Perkencang. Aku perkencang. Waduh didian. Ingkang putra pun Enggang putra pun citraksot cucu madung dawa man. Aman ing putra pun citraksi madung dawa paman. Aja do kaget kowe kabeh tak awe. Ana ing kene merga aku nampa dawuh pangandikane ya kuwi kadangmu ing Ngastina ya anak Prabu Duryudana. Dawuh napa man? Enten pangandikan napa saking Kaka Prabu Duryudana? Mangerti ya. Kalamun dina iki Kakang Durna budal ana negara ing Mandura. Lan wigatine ora ana liya ya kejaba mung nyuwun ngampil Kiai Nenggala lan Kiai Alugara. Kangge napa man? Ya kuwi kanggo srana tumbal wadaling Praja Negara Ngastina ing Taman Pagebluk. Ping pindhone aku arep ngaturke karo kowe kabeh anakku Sata Kurawa. Kalamun syarat sarana nggone para Sata Kurawa sartane kawula sak negara Ngastina supayane bisa waluya nirmala temah jati. Jati temah mulya kudu syarate ya kuwi Kurawa kudu gelem dimong karo Semar. Gah. Lho kok gah piye to? Wah, Semar ukur dadi beban. Semar mengke mung ngrepoti Kurawa. Pun man kula moh nek dimong kalih Semar. Ya nek kowe padha ora gelem dimong Semar iki mau ana rong pirembagan. Napa man? Siji Semar ngemong Kurawa, loro Semar dibeleh sirahe dipethak ning alun-alun negara Ngastina. Banjur iwake dimasak nggo kembulan Sata Kurawa. Piye? Kowe manuk matruk apa ora? Iya. Moh. Jijik kula man, kula jijik mangan iwake cemal. Alote mlah jamak-jamak mesti. Ya wis sing baku dina iki kowe kudu nyengkuyung. Lekase Kakang Durna tumuju ning negara Mandura. Oh nggih man, sekamat-kamat mlaku man. Nggih man ngetoke dawuh. Ning intine mon nek diomong cemal gek ya moh nek kon mangan iwake cemal kula moh. Alam hukume nggih kula man, alam. Wis ora sah kakean gunung sing tanpa guna. Satama wonten dawuh. Nembang tengara budaling para wadyabala. Kering lampit brungkat kimbul gajah gelar singa bareng tumuju ning negara Mandura. Ngawat-awati kelawan lekase Kakang Purbandurna. Nggih, wis tak dawuh. Nyun pamit madhel wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih Satama. Muntur kyana mate. Ndenging prawadya bala samya saweka. Nyang swaraning bendhe peri. Kurbare guneng lawan Kok sur tambur miang suling pepanden talutek bandera maka kondo mawarna warna pindah jalan Tihan Kasri kawuryan Greg-greg swaran ing kutha maneng rek makala hanyelokan dira ana bikarku milar
kusuma tali mulacen cot acincing pangreng turangga kutawastan kasamaran kabeh kena purpo mung kepekeng wadya yaksa borot saking panangkilan akolong kekolongan bubar kang samya ningali Usya ampun sangapate ngenyo kawo mring ramadya bol wis katata lan titi toyo sangapate tuhuninga
Piye kae?
Nggih. Wekdal punika andum gawean nggih. Nggih. Kula kalih panjenengan pencar. Nggih. Namung kantun nderek kemawon. Ingkang baken menapa ingkang dipun sedya dening Yayi Prabu Duryudana saged kasembatan. Makaten anggir. Nggih. Sampun. Panjenengan badhe tindak tumuju wonten Garing Mandura, kula ndherekaken lan tindak jengandika Bumurban. Nggih. Kula gendheraken kalian panjenengan menawi badhe tindak dumateng Satria Madukara nyuwun ngambil Kyai Semar Badranaya, kula ndherekaken tindak Jengkar Paduka anak Prabu Adiwati Karna. Ngestuaken dawuh Bumurban. Sampun maringaken kula budal ijen kemawon mboten dados menapa. Ingkang baken Marasata Kurawa menika sampun dampyak-dampyak ngombyongi kelawan tindak Paduka. Matur sembah nuwun sanget, Nger. Matur sembah nuwun sanget. Nggih, sampun Bumurban. Kula kinten dipun cepet semanten rumiyin pirembagan menika ingkang baken syarat sarana lan laku anggenipun badhe damel sono maliyaning praja Negaring Astina sampun wonten trontong-trontong sing pepadhang. Nggih, ngaten kula nyuwun pamit budal wonten Garing Mandura nggih nderekaken tindak Bapak Mandurna. Nggih. Pangestu karo wayah ndara jagat. Mbok menawa pancen musiki dadi keparenging kudrat. Kalamun Kakang Semar kudu tenganing pati ana ing Praja Negara Astina ya ora dadi ngopo. Nadyan abot ndak sandang. Iki kudu tetep tak lakoni kanggo mulyane lan muktine kawula sak Praja Negara Astina. Dimas Arjuna pun Kakang bakal nyuwun ngampil Kakang Semardi. Lampaira Sangya para Wadyabala Sata Kurawa tumuju wonten Garing Mandura nalika semanten wis prateng telenging kedhaton Garing Mandura ananging keng lenggah siniwaka Nalendra wenang ajejuluk
Sang Nata Prabu Baladewa. Niku tiyange. Nalendra gagah piteksa amarba sangya para kawula nalika semanten sampun sineba Gang Putra satra ing pringgonane inggih Lisang Raden Gatotkaca. Kagetane bali Sang Prabu Baladewa nampi praptaning Sang Tetuka kala wau. Leng-leng ramyang nengkang driya leryawan candra katawangan endas katuk retan lemut kabyarsane rujet rem-reming tri yoma newu kekuwunging yewang wisesa kekuwunging yewang wisesa Yo jagat pangestu karo wayah loro jagat Patendra Jaladewaku Wisata anakku lanang cah bagus Wisata wonten dawuh Kanjeng Rama barang patu Kanjeng Rama Prabu Baladewa angawe dhumateng wisawanipun ingkang putra pun Wisata kemareng cumadung dawuh Rama Prabu sik nggonku nganake pasewakan ing Praja Negara Mandura lah kok dadi aku ora weruh lah kok dadi aku ora weruh praptane Patih Paragata menyang endi waduh nuwun sewu Rama Prabu kula wau nalikanipun badhe seba tumuju wonten ing Datulaya kula kepanggih kalian Patih Paragata piyambakipun maring dawuh bilih mboten badhe sowan wonten ing pasewakan. Lho piye to? Kaiki wanangka nata negara Mandura, kaiki patih. Lah kok dadi ora netepi marang wajiwane. Lho kirangan. Kala wau kula dangu kenging menapa wae mboten seba wonten ing pasewakan piyambakipun kogel penggalipun gelo. Lho. Gelo piye? Kula piyambak mboten mangertos piyambakipun ingkang baken Siwa Patih Paragata menika gelo. Tumuli mboten
kersa sowan wonten ing Paseban. Waduh. Apa kira-kira mergo dheweke gelo mergo sok tak seneni mergo guyu. Lho, dakirangan. Mbok bilih mriku ugi ndadosaken sabab Suwapate Praguta mboten sibuk ing pasewakan. Yo, nanging ora dadi ngopo. Jenengane manjaran ingsun wektu dene iki wis nampa praptane anakku tetuga ing Pringgondani. Kadang Rama Prabu. Yo, wisata lungguh sing kepenak. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Gatotkaca. Kaca negara. Tetuga. Sak sawanmu nang ngersaning makmu ing Mandura padha kanthi raharja. Sak praptamu Gatotkaca anakku cah bagus. Tansah pinayunganing kawidadan dening Sambikala. Sowan kula, Wa Prabu. Tebih saking Gurbida kali Sambikala cinaketha karaharja lan kanjiwanan. Anggen kula sowan wonten ngersanipun Kanjeng Wa Prabu Baladewa Mandura. Dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem pangabekti kula kunjuk Wa Prabu. Ya Gatotkaca. Sira atur bekti kelawan wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa wae muga ndayani tampanana pangestune wakmu ing Mandura. Sampun kawula pundi ndadosna jimat ugi ndayani dumateng kasantosan kula. Prayogakna Gatotkaca sampun boten kirang prayogiwa. Dimas Gatotkaca padha kanthi prayoga lungguh mudi. Kakang Mas wisata iki, Kakang Mas sampun boten kirang prayogi. Sembah kula aturi nampi. Ya Di tak tampa. Prayogakna sampun boten kirang prayogi. Gatotkaca wonten dawuh Wa Prabu. Gawe kaget penggalih wakmu ing Mandura. Teka sumengko pengawak Bajra semanmu tanpa tak timbali. Oning Praja Negara Mandura ngepasi kelawan dinane pasewakan. Oning Praja Negara Mandura. Nggih. Gatut. Marata Dyagi. Matur kelawan makmu ing Mandura. Apa tukang dadi wigatine? Sartane apa darunane? Apa pancen ana karep pribadi saka Sirat Majaku Tetuka? Apa pancen para Pandhawa kadang-kadang kutusan kelawan sira anakku ing Pringgondani? Matur Gatotkaca. Kepareng matur gesaripun Wa Prabu. Baladewa lepat atur diagung pangaksami. Yo ora dadi ngopo tak sumanggaki. Nggih. Ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk tak tampa Gatotkaca ndungkap angka kalih. Sowan kula boten saking pingajengan kula piyambak nanging pancen estu para pupunden kula tiyang sepuh kula para Pandhawa. Ingkang dawuh kalian kula utusan Klengkeng Putra ing Pringgondani. Supados kula sowan wonten ing Praja Mandura. Ya ora dadi ngopo Marata diagaturna kelawan makmu ing Mandura. Nggih. Nalikanipun wonten ing madyaning pasewakan negari Ngamarta geger samadane pasewakan krana wencatipun Iwang Pikulun Betari Sri Sadana saking negari Ngamarta. Satempah damel gegering negari Ngamarta. Prasasat kadidine negari Ngamarta ketaman pagebluk awit goncatan Iwang Pikulun Betari Sri Sadana dewaning buga ingkang tansah ngayomi sedaya sangya para kawula dasi wonten negari Ngamarta. Lajeng ing samangke sampun sak pirembagan Wa Prabu Puntadewa kaliyan Wa Prabu Indrawati Wa Prabu Kresna. Bilih Wa Prabu Kresna sampun pikantuk sasmita saking sanipun para Jawata. Bilih negari Ngamarta saged paluya nirmala temah jati temah mulya waton Iwang Pikulun Betari Sri kundur wonten negari Ngamarta. Ya kamangka kula nuwun sewu syarat sarana supados Iwang Pikulun Betari Sri kundur wonten negari Ngamarta inggih menika para Pandhawa ngawontenaken tetanen agung ateges sing samangke wonten samadaning pasabinan para Pandhawa anamur kawula manunggal dados tunggal kaliyan para kawula ngawontenaken tetanen agung kagem sarana inggih menika kunduripun Iwang Pikulun Betari Sri. Kamangka tetanen agung menika mbetahaken syarat sarana panumbu ing Dugut Sewu kaliyan pananemipun Dugut Sewu inggih menika boten sanes kejawi namung nginaken Kiai Nenggala lan Kiai Alugoro. Salajengipun pangujuping donga saking Siwa Semar nggih Siwa Nayantaka ingkang kadempel
ngujubaken donga supados Hyang Pikulun Penari Sri kundur wonten Praja Negari Ngamarta. Mula saking menika, O Prabu, kula suwun kanthi sanget gandeng kula nampi dawuh saking pepundhen kula para Pandhawa. Yanana sukulan penggalih paduka Kanjeng Prabu Baladewa maringaken ngampil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugara nedya kula boyong kula pasrahaken dhumateng pepundhen kula para Pandhawa kinarya syarat-syarat sarana para Pandhawa nedya ngawontenaken tetenen agung wa Prabu Baladewa. Sri Baladewa Narawati Twinaris swaraning Kresna kang langkung tresnanira langkung tresnanira marang Jak Panon Cinawi jagat mangestu Wah Nur jagat Gatotkaca wonten dawuh aku iso nampa cetha kang dadi aturmu sartane aku mangerteni apa kang sinedya lan ingkang den jangka dening pepundhenmu ya kadang-kadang para Pandhawa kalamun dina iki bakal nganakke tetanen agung. Nggih, kasinggihan mekaten. Gatotkaca wonten dawuh, ora sandadak kowe dhewe sing gawa Nenggala lan Alugara. Lajeng keparengipun Wong Prabu kados pundi? Aku dhewe sing tak sowan tumuju negara ing Ngamarta masrahke Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Kowe iki matur sembah nuwun sanget. Kula ngaturaken paningking tanpa pepindhan. Ora dadi ngopo, ceritane pancen kuwi kewajibanku. Minangka kadang werda para Pandhawa lan aku iki uga ingkang tansah ngayomi kelawan para Pandhawa. Nggih. Ning mengko dhisik kaendak sawengono sak njabaning pasewakan kaya ana dayo sing bakal munggah ning Datulaya. Mengko mula kang saka kuwi ndak caluk kanthi banget Gatotkaca entenana iki bakal ana pirembagan saka dahi sing bakal nekani Praja Mandura. Monggo kula semanggaken Wa Prabu Baladewa. Ya Gatotkaca. Kang kinarya mangsit pindha gombang anget saping tawang susah angin ngenting gone susah angin ngenting gone ngaturaken kasugengan sarawipun Bapa Wanduring Sukalima. Lole gancang bergudeg manyar-manyar. Gamana kakula kaprit kantil putri selikur iki anak Prabu Baladewa kepareng wilujeng piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Wonten Praja Negari Mandura mboten langgalangan setunggal punapa kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk sangsa paduka anak Prabu Baladewa. Nggih, kula tampi pupurban. Nuwun sewu. Damel kaget penggalipun ingkang putra ing manduripun Baladewa. Teka wekdal dinten menika sumengko pengamak Bajur rawuh paduka. Sengkan-sengkan datan pepuyan wonten wigatos menapa pupurban. Oh, mekaten nggih, nuwun sewu. Saderengipun kemalang kula matur sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Nggih, mboten dados menapa nggih.
pangestunipun sepisan sowan kula menika tinju dhumateng Karajan Paduka anak Prabu Baladewa. Nggih, matur sembah nuwun. Tungkap angka 3. Kalih. Angka kalih. Sowan kula mboten wonten karep pribadi saking penggalih kula. Kula menika mboten wonten napa nggih? Urusan ingkang formal kaliyan panjenengan. Nanging sowan kula menika dapur dipun utus. Kula menika namung minangka duta. Duta Panglawung. Duta Panglawung, duta kongkonan Panglawung Rajapati. Sinten ingkang tekaning pati? Lho, mboten sidating. Lho kok ngaten? Mboten enten sing tekaning pati. Sepisan saderengipun kula badhe atur uninga bilih negari Ngamarta dinten sak menika sampun wonten tigang candra kelampah wonten negari Ngastina. Sanes negari Ngamarta. Lambe simpen Ngastina. Nggih. Bilih negari Ngastina wekdal menika sampun wonten tigang candra kalampah. Iki kalenggan sak menika negari Ngastina Ketaman Pagebluk. Ketaman Pagebluk Mayangkara kathah perkawis ingkang nandhang sesakit, esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapralaya menika kathah sanget. Anak Prabu Jaka Pitara sampun ngrawahken Brahmana winasis 1000 sugata miyangkaranipun. Kinarya nambah rengganing praja wonten ugi gagar wigartatan antuk karya. Nggih. Malah semen ning nalika nalika semanten anak Prabu Duryudana tumuli alampah tapa brata-brat. Wonten sak matering sanggar pamelengan, wonten sak matering sanggar pamujan. Sesemek para raja mala bebantan poto sarembak. Tumuli anak Prabu Duryudana pikantuk sabda, pikantuk pepisik, pikantuk sasmi saking para Jawata. Bilih negari saged waliyane Nirmala Temajati Jati Temah Mulya, waton tinumbalan inggih menika wujudipun pusaka saking negari ing Mandura ingkang winastan Kiai Nenggala lan Kiai Alugara. Mula saking menika sowan kula menika malih-malih menapa? Kula namung badhe ngemis dumateng Paduka anak Prabu Baladewa kepareng Paduka maringaken ngampil anusuka lan penggalih. Nedya kula boyong Kiai Nenggala lan Kiai Alugara nedya kula boyong tumuju wonten negari Ngastina. Nedya kula damel sarana tumbal wadaling praja negari Ngastina ing Taman Pagebluk. Nggih anak Prabu Baladewa. Kakyatri sang kapirangure nangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana jagat diupno jagat pangestu karo nuwun sewu pupuruan amin sewu menawi jenengan dika mbetaken kelawan Kiai Nenggala lan Kiai Alugara bloko suta kemawon. Mboten kok ateges kula mepalangi dumateng pikajengan Paduka. Menapa ingkang dipun gayudring Yayi Prabu Duryudana babagan negari Ngastina ingkang Taman Pagebluk. Monggo syarat srana ingkang sampun cetha inggih menika mawi tumbal Kiai Nenggala lan Kiai Alugara. Nuwun sewu. Mboten kok ateges kula menika ngilang-ilangi dumateng kadang-kadang kula para Sata Kurawa nanging kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun samudra pangaksami. Bilih praptanipun pupuk Bandura wonten praja negari Mandura menika sampun kawon langkung rumiyin kaliyan anak kula pun Gatotkaca ing Pringgondani. Lho, kula kok kalah pripun? Kula kok kalah dhisik sebabipun apa? Sebabipun apa? Sartanipun wigatinipun apa? Gatotkaca sowan mriki menika wigatine napa kok nganti ngalahke kula? Nuwun sewu. Gatotkaca sowan wonten ing praja ing Mandura menika ugi mbetahaken Kiai Nenggala lan Kiai Alugara. Loh, padha dipun ginakaken menapa? Nggih kadang-kadang kula para Pandhawa ing Ngamarta ingkang nedya ngawontenaken tetanen agung. Kagem sarana konturipun Iwang Pikulun Petari Sri Sadana ingkang nguncat saking negari Ngamarta. Mula saking menika kula nuwun sewu menawi jengandika kersa angrantu Kiai Nenggala lan Kiai Alugara sakpungkuripun dipun ginakaken dening kadang-kadang kula para Pandhawa jengandika kula aturi angentosi. Jengandika kula aturi ngangentosi. Babakan Kiai Nenggala ingkang nedya dipun ginakaken kadang-kadang kula para Pandhawa sarana ngawontenaken tatanen agung wonten praja negari Ngamarta. Bubu neban. Jaja muntap lir kinentap duka yayasine netra kocak ngondarandir. Swara gembel manyar-manyar neng dungkul wana alas-alas dadi wana. Kula nuwun sewu mboten ngenten babar pisan.
bilih paduka anak Prabu Baladewa sampun boten tresna ngelen kadang-kadang paduka pun para Sata Kurawa. Lho, liripun kados pundi? Cobi ta? Teka panjenengan menika kok malah langkung milih ngeboti para Pandhawa. Kamangka nuwun sewu ingkang langkung betahaken menika para Sata Kurawa. Kenging menapa kula matur ingkang kados mekaten, para Sata Kurawa menika sampun maringi panjenengan menika sampun maringi paduka menika kamukten ingkang kathah sanget nggih kula nuwun sewu. Menapa panjenengan mboten kemutan sejatosipun paduka Prabu Baladewa menika sampun dedilat praja negari Ngastina. Mulu wektu negari Ngastina menika paduka sampun ngrasaken sedaya. Lho nuwun sewu panjenengan mukti wonten negari Ngastina. Panjenengan urip iso ngrasake mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten negari Ngastina. Lah kok sakmenika negari Ngastina mbetaken kalian panjenengan. Lah kok panjenengan ngawonaken negari Ngastina abot pendawane. Nuwun sewu. Nuwun sewu napa panjenengan mboten tresna. Sampeyan panjenengan menika mboten ngemuti dhumateng kelampan ingkang sampun kelampah dhumateng pun para Sata Kurawa. Lho, nuwun sewu. Nuwun sewu. Tuwa panjenengan maring dawuh ingkang kados mekaten bilih kula dedilat wonten praja negari Ngastina. Amit sewu. Pakarti kula ingkang pundi anggen kula sampun dedilat wulu wektu praja negari Ngastina. Lho tak nyuwun priksa. Pakarti kula sing pundi anggen kula sampun ngeyup kamukten wonten praja negari Ngastina. Nuwun sewu, nuwun sewu. Mboten kateges kula ngapik-apik kalih praja Mandura. Nuwun sewu, amit sewu. Menawi dipun gathukaken kalian pangandikan Mandura. Babagan kula ingkang sampun dedilat praja Ngastina, dedilat kamukten wonten negari Ngastina. Kalian pun para Sata Kurawa, amit sewu. Negari Mandura menika negara sugih. Ngoten. Negari Mandura menika negara sugih, ora dadak kula ketayalan tekan negara Ngastina. Kula ngeyup kamukten, kula njaluk-njaluk, kula ngemis-ngemis karo kadang-kadang kula para Sata Kurawa. Negari Mandura menika sampun negari sugih. Kula madeg dhewe, kula menika merdika, kula mboten kebawat keperintah Yayi Prabu Duryudana. Namung kula menika pancen adat saben sowan wonten praja negari Ngastina, awit kula nampi dawuh timbanipun Yayi Prabu Duryudana. Mboten kateges kula menika ngeyup kamukten wonten praja negari Ngastina menika babar pisan mboten. Oh, nek ngaten cetha, nek ngaten sampun cetha bilih paduka Prabu Baladewa. Sampun cetha bilih paduka Prabu Baladewa menika mboten tresna kalian pun para Sata Kurawa. Nek ngono kula pestaken menika Rupawani Jembarwani. Kula rebut Kyai kula Kyai Nggara sarana peksa. Monggo kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel po. Aduar pijet-pijet Dorna karo Prabu Baladewa. Gatotkaca melek karo mripatmu kowe. Loh. Kados pundi kawontenanipun menika Rama Prabu Wilah Jagat Dewa Bathara? Wisata kae piye wisata kok dadi Gatotkaca mulosor karo Bapa Mandurna. Waduh. Kok iso ngaten iku pripun to ceritane? Waduh. Aku ki menehi sasmita karo Gatotkaca merga ngrungokke ceramahe Bapa Mandurna sajak ngantuk-antuk terus dengklak-dengkluk. Aku muni Gatotkaca melek mripat iki Gatotkaca tak kontangi merga turu. Waduh. Lah kok dadi miskomunikasi. Ora caturan sing werna-werna. Wis kaya adimu Gatotkaca tututara. Mundak mengko gawe karang abang ana ing Praja Mandura. Nggih, senika ngestaken dawuh. Tentremna kanan praja negara Mandura wisata ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Mboten wonten memberipun ing atasipun tiyang sepuh teka nyumbari kalian wong enom. Kapan aku nyumbari kowe?
Kapan aku nyumbari kowe? Kapan aku nyumbari kowe? Kala wau wonten ing Datulya Praja Negaring Mandura. Ora, engko gek kowe gur ngimpi. Aku ngerti kowe, aku tekan ana kowe wis ler-leran. Gatut Kaca aku aja mbacar. Nyuwun pangapunten kepeksanipun kula wani kalian panjenengan. Carian putra lamun ngawekasan Yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta lole ketiwasan Sripate ketiwasan pripun Kakang apa lah kok dadi mboten ngertos sangkan marani bilai kula sowan matur kaliyan Nana Prabu Baladewa kula sumbar kula nantang menawi mboten kersa maringaken negari Mandura badhe kula amuk malah kok dadi Gatotkaca nyeret kula prianyane Gatotkaca niku kula nyumbari dheke Tumangka kula ngerti Gatotkaca niku meh ngimpi. Kula dadi benjo sirah kula gedeng nganten Dewate. Lah kok dadi kaya ngoten. Lajeng sak menika kados pundi? Sak menika kados pundi Bapak Demban? Cah goblok Satama. Lho, liripun kados pundi? Kowe ngerti bapakne diajar kaya ngene kok ora ana pembelaan ta? Kae Gatotkaca diundurke direbut Kyai Negara lan Kyai Alugara. Nggih, Gatotkaca mati dening aku kowe. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ronanggono magawe kelarira parat pansmani jajalanat Gatotkaca satama wabamu wong kang kaya kowe wis wani ngorek-orek masuryane wong tuaku ngorek-orek piye apa tak gambari raine bapakmu tak ngorek-orek tak gambari kowe saya nglarani atiku kowe nyemoni karo aku nyemoni piye sing diorek-orek raine iki aku wayangan awan-awan turu malah raiku digambari
keparat. Ayo, bapamu, aku ora trima. Bapa Bandura Mpok Pulasara Bapa Bandura to ajar. Kowe ora trima mungsi Gatotkaca. Kae daya arep ngundurke daya. Lho kowe iki ya daya. Oh iya. Lah iya. Kowe lah. Wis kowe nek pancen arep wani karo aku. Aja mundur tebak dadah mriki marganing patimu. Singalena rapting lalis karo Satama. Oh iyalah. Yo, alah, apa? Parah. Cak sirahmu wong kaya kowe ya. Lho kok dadi kesleo nggo ngantem-ngantem Mas. Dagelan lawas. Sabar kok. Curang kau. Jar, bos, yuk, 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 cacat, wah, lah, kenek lah.
Ayo. Wut. Sandak yo. Wis. Wah, wis ya lah. Wis ya. Wis yo lah. Wit. Kowe ngopo? Yo. Asli. Perang kaya bakong. Ha iki gak kok omah banes kok tangan. Meletik, wesi do wesi. Oh iya ya. Tak nyilih empan ora empan. Ile, yo. Kok ora dicet? Ora. Arep piye? Ya guru arep ngene iki. Wat. Bisa cocol ki ora? Iso. Japunten. Iku untung aku isih kebal. Jabut. Loh. Buat. Boy, ya. Yo. Sangat yo. Yo, yo lah. Yo. Yo. Oh ya, oh. Sangat meneh. Oh, woi, yo lah. Oh. Udah. Tunggung cerot. Wei ngopo? Wah kemalet. Menungso tatanan kowe iso ngalahke Kaltamalma, kowe iso ngalahke Catama, kowe ampuh Gatotkaca, kowe ampuh. Nek iso ngalahke Dulmagati, kowe ampuh. Ngalahke kae Majal, kae mung pion-pion. Pion ki apa? Carane main catul sing cilik-cilik aku lojone. Arep ngeja apa tak ladeni? Lho, kula njur nggo tenanan. Aku ngene iki gol main ketok keleng nang ngalepe kanca-kancaku kok. Aku nang ngene iki gol solidaritas. Paham to kowe? Apa to kira kowe teko mrene arep mbacok aku? Ben dianggep kowe ampuh karo kanca-kancamu. Kok kaya klithih? Ya ora? Heeh.
Wis Gage, Butuh arep mateni aku ngelabrak aku, Gage. Enten kono ya. Arep ngopo? Ibu gaman. Enten kono ya. Endi ya benduku kae? Ini dia. Bendu tayangan. Nggo nyolong, nggo mbacok kambil ping 3 nganti poel ora moncek kambile. Stiban aku. Mati wae. Dipano Pecah ndasmu. Kok muni mating? wesi ora wesi. Oh iya ya. Iya. Liyane sing empuk. Wuh. Kowe nek empuk malah kelalan. Coba wae. Ya Mas. Dalwamu calya licang tanan jaya. Kenes wicalane wong kentres. Wae ngopo? Baca kelewang iki toa masjid. Pengumuman. Malah gur nglarani tangan. Iya ya. Liyane Wis gawanan munggah wae to. Timbangane kowe mendak-mendek kelalan boyo. Eling iki jek 6. Oke. apa iki? Iki anu, leh ku nyolong ning pinggir dalan nge mau. Ora nggo nutup dalan. Heeh, ben do liwat ngalep wayangan ora apa-apa. Nancep. Heeh, kedawan kabeh te. Nyak. Ora modal iki wae iki, modalmu mergo. Mo. Liyane Heeh. Siji iki janji ku mati aku kepluk watu. Lho, kok wedi kok mlayu kowe? siji kuwi aku ora wani. Lho. Ameng watu ngene lho. Coba wis, coba. Aku ora wani tenan. Ala apa? Lho. Kok ngledak ya? Lho lambekan. Nek jantunge ceh ulip. Pingcan apa ya? Coba kene. Lho kok tangi? Gene gel kalah kalau watu kowe ya. Kulawa gelut deloken kowe lho. Gatotkaca iso menang mung codol mogati. Mung mlego tak bendes watu cirahe. Ayo kowe dalek ngopo? Kowe cumbalmu dalem ngalahke Gatotkaca nyatane do kalah kabeh. Dol cacana deloken kalto malmo citlak sikila aku iso ngalahke Gat. Hormat, Bos. Wong Kurawa do aneh-aneh wae. Mbah ketiwacan, Mas. Wis. Cak grebeki tanggane. Ngapunten man, kula kalah. Kalah cetha kalah Ramaidi. Maidu. Heeh. Wis kena mundur pun kula semanggake. Heeh. Man kula ae kena mundur. Nggih. Piye, Dur? Kewirangan, Man. Lho, kewirangan piye?
Gatotkaca kula kepluk watu cilahe kok ngglecak. Balung kula malep mliki kok kula noleh meneh kok ngadeg wae lah jebul ceca ngadeg meneng-meneng meneh ngadege. Pun kula cemanggake gimana? Heeh. Wela dalah sapa sing urung maju? Cit. Nan. Rene le. Kadir rene le. Janji halus tenan. Ngalah ngopo lho? Mboten, Mang. Arep maju perang. Punten sinten? Piye? Sinten? Apa? Mungsuhe sinten? Wo. Mungsuhe Gatotkaca. Pengen iki, Man? Heh? Pengen piye? Ming niku tok to, Man? Wo. Ayo kuwi siji wae kowe rong karuan menang kok. Kangkene iki? Piye? Kangkene iki? Apa sing cetha? Aku dhewe ya ora mudheng kok, Man. Piye to kowe wis arep maju perang ora? Maju, Man. Oh iya. Nek ngono sumbari Gatotkaca. Nggih. Marep rono. Nggih. Iki lingguh dhuwur satriya kok lungguh isor ora. Tangane malang kerik coba. Nah, ngono. Tut. Tut. Ya ora ngono kuwi sing kereng nek wong nyumbari iki kereng ora wong ngejak dolanan. Gatotkaca. Mah kaya iklan sabun. Gatotkaca. Lho, kula niku jajane swara kula niku pun gemoy, Man. Dadi ambek kula arep kaya galak-galakan niku disawang niku kula niku lucu. Njijiki rupamu sik ngono. Mrenyen-mrenyen menjap-menjep ora. Lho, sampean senenge sing iso menjep to, Man? Ora. Jijik ora. Enggak, kula kanthi jajan tahu guyu. Ora. Kowe wong tuwa ora arep neka-neka ora. Yang disumbari. Gatotkaca. Apa Siwa Citraksa? Kowe arep muncul. Muncul apa? Mungsuh aku apa ora? Ya, buntir gurumu. Oh, aja. Sabar ya, aja ya. Wis sik entenono kono. Aku arep maju tak drang tak cek ini. Cit. Pun Man, kula lajeng mandi. Lho. Kepan iku skincarean. Yalah sapa sing urung maju? Ndi wayang iki? Piye, Trek? Mboten. Kok sirahmu ijo? Nggih, Man. Nek cokot pedhus piye? Niku sing kula karepke. Lho. Kok ngono to? Arep maju perang ora? Gatotkaca kowe gimer ndasmu mati lho kowe. Duh ngece kowe. Aku ora iso omonganku basa ngono kuwi. Aku.
Aku to ida-ida. Kon ida-ida. Ini pegel to. Ora. Kowe mudeng ora ta kowe? Mudeng piye? Aku gak njelaske. Tulis. Yo, oke banget. Tulis. Gatotkaca kowe arep perang karo aku. Ih, yo, njaluk modar cara piye? Lho, sik. Sik. Tulis. Oke banget. Wis ngene wae. Kowe ra wong. Yo. Kowe mung iso kae kalah. Aku lalep ngantemi karo kowe. Aku arep ngantemi karo kowe ning aku arep mbuktekke nek aku arep nyari senjata. Apa? Enteni kono ya. Ya. Iki senjata shotgun kocok. Apa? Shotgun kocok. Cara kerjane piye? Lho kok kowe mudeng cara kerja? Aku ngetutke kowe. Oh iya. Sik tak jupuke. Ana isine iki. Wis ngene iki. Iki terus dipencatke nek niki. Cetak. Ono kuwi kembuh ngeneki bathuke sapa, Mbuh? Wis kowe iki rasane neka. Liyane kon maju. Lho kok ngono? Wes tak rewangi tuku larang-larang lho iki mau. Grosir dengkulmu mlacat. Sesuk arep takon ngedel kowe. Pun man kula sumanggake man kula ora iso nek kon mungsuh Gatotkaca kula ora iso man. Kula malah dipaidi. Paido. Paido kaya Gatotkaca. Wilah Kakang Duna kula semanggaken. Oh, nyimpang marga golek dalan liya mawon. Mangga angkru sesumbar mawalindo bumi konjeng kumalu dukuntur ketuk kumalu dukuntur ketuk Gatotkaca wonten dawuh kepiye munggo kanan ana ing praja negara Pandura. Apa ya Kurawa wis mundur? Nggih, pangestunipun Wa Prabu. Kurawa sampun bubar mboten kanten-kantenan. Awit kula semanten, kula kinten Kurawa menika namung golek-golek perkara. Lah iya, aku dhewe ya ngerti. Nggih. Wis sing baku perkara kuwi ora perlu dirembuk banget-banget. Nggih, sing baku saiki ayo derekno wakmu ing Mandura. Sowan pepundhenmu para Pandhawa bakal tak aturake Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Monggo, Prabu kula dherekaken. Ayo, nggih, petuko.